Penghormatan salajengipun kula aturaken dumateng sesepuh saking keluarga besar Campursari pencak silat saking Jenggala Tirtorengga. Dumateng pepundhan kawula apa-apa Imam Bokel Wibisono ingkang dipun iringi lelakon Warung Pojo. Waktu lan tempat kawula aturaken. Pimpinan saking keluarga besar Campursari pencak silat Jenggala Tirtorengga. Aturan minggah wonten kebiaran budaya sasaranipun Garuda Putih. Asik. He he ha. Thank you.
Satu pengunjung di Gang Sopo Nyawiji, beberapa Garuda Putih yang sore hari.